Assalamualaikum permesa. Ki lho. Jare meni turu ora turu bliduki, guys. Sik guys kok buruk kok ra iku lelek jane. Pendilingan tak coplok ora gelem merem kowe. Kowe ditipu kuwi, penipuan cah kuwi. Dadak man. Cah kuwi ya sesuk ya koyo masing ya pencilaan. Sam, aku ditipu. Kok penak men iki lho. Mataku merem jare rek. Ijek mentil lah kayak bencok. Kok ijek buat pendili lah ijek? Apa sak kemengnya? Apa yang kata itu ke Joko? Ben! Joko mentil ya kuwi. Gak isin ya pak kuwi ini? Gak? Eh? Isin pora kuwi ini? Eh? Betul. Untungnya kok gerandong tuh lho guys. Nah, gitu ya. Gak isin ya. Asam itu lho pak video ke anak sindelok ke anak sewu. Mas Sam, lah aku ki wedi ku ndekne kok ndang nggowo HP, aku ndang pas sudo terus diupload nyonyor. Biasane kan prengongo mboke. Ya Allah. Lah dadak mana delok ndang eneng 1000 sing delok sing gawe ya Allah. Piye arepe ra apa-apa sing gawe Pak cah kuwi. Cah kuwi caruwet kuwi. Cah gawe-gawe kuwi. Ora turu guys iki tak obeng ne. Ha. Kak gelem merem. Dalan nyangrek urung utung-utung ya. Asammu ku nek tapi nek tempatno ngene merem. Nek trimo tak keloni ngono ora merem aku ditipu. Iki cah aku penipuan. Penipuan, guys. Mengges iki kadare mengges iki kenyek ya, kenyek. Kenyek, guys. Ayo, guys. Jalan-jalan. Oke. Apa diupeng nanti? Alah, ketelak guys. Nama macak lo jampiro mau. Ah, lo anaknya ayu guys. Mbak siapa lagi? Naura. Mbak Naura cantik. Alah bagus lagi. Mangan pentol ae kowe. Kape numpak endi? Wis sesek lho. Lho, ngono ki jal mangan anake dikongkon klotro. Ngenean pedot engko terate, guys. Lah iya jajal. Alah ya le. Alah. Halo. Halo, guys. Halo. Dadah. Loh, apa mau nang dijal? Wis jamangan kok jamangan. Dadah. Ala wis lesu. Dadah. Ya wis dadah. Ibu. Bu. Wong niku mate kertas kok. Ngocar sekolah nggih. Lho Rafa mandiri nek ta yo delok kok malah rono, guys. Ya Allah. Kada numpak ban. Numpak ban. Ayo, dah, salah pak.
kerja ya dada ayo layu ayo Kentong merayakan kirap. Ya wes tak boh-bohe metu kabeh. Wes ada aku tataran sing. Tau. Ya Bu. Tak delok omen mak. Entar ana to. Tak delok omen. Ya matur nuwun subscribe pemaku. Ya. Iki barungane. panasan ya. Lah.
dada mboten loro to. Pecucu ae panasen. Apa dada kalau? Lah ya panasen. Panasen pecucu ae. Panasen pecucu ae. Iya le. Ruwet. Masule aja manggrok ae kowe. Thank you.
apa? Halo. Halo, halo. Halo. Bojoku hilang, bojoku hilang jadi kayak enek guys, aku dewean guys. Pikir bojone hilang ya. Robot pokoknya. Ditinggal rai ning bojone guys. Halo. Halo. Mencirengnya ger, roro apa nurok noro roro rafa orang dong turu, cepet, cerah, pak kemerem ger, iya jajal lagi, nasibnya terus pih, barungan, barungan, sabar, ha e ha e ha e ha e ha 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 e, pak kemerem ger, tuh cepet, kopior, pokoknya, lek damis terkenal lagi, lek damis terkenal lagi. Oh rupanya kayak gendruwo tetean ini kok kira wes cuma tinung oh simpatik seger waras ya ono sing seneng ono sing ra seneng kita tanggapi dengan hati yang lapang dan tidak ke satu gak turu ya gak kenturu boh papiar aku setengah tino ya pak sebentar sekerwara tenang sengkalan tidak harus kini kenop lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.